Monggo Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Sunaryo saking Kelurahan Ngronggot. Sakit kula niku diabetes. Wingi cek sekawan atau seket gangsal, kolesterolnya kali atus seket tiga. Niki rawose kaki niki sakit setoyo. Ya. Sakit sangat, kadang ngantos diri-diri niki pas ros-rosan yang niki kados disuntui jarum, ngoten kadang cerun. Ngoten. Bapak makin ngaten, menawi pas gula tinggi, kolesterol tinggi, Bapak sakit njuk lebusan. Niki sing dados mawon sih, namanya teh diastrol. Niki langsung mandat diastrol. Diastrol. Nanti, wonten mriki wonten. Tapi ngapunten, amargi niki raose pahit, wonten bareng terus. Dados sak minggu, namun kali tigang dinten, wonten kemawon. Sak saset, sakit kagem tigang dinten. Oh, setunggal saset kangge tigang dinten. Terus nih, terus carane dipun rebus kali toya sak liter, mendidih pecai, dipun unjuk kagem tiga kali minum. Ya, mboten disataken nggih. Sak liter toya namung mendidih ngaten nggih mendidih pecai. Lah menawi kagem pendintenipun nggih. Amati sampun sakit diabet kali kolesterol nggih. Gaji kuwi gorengan gula nek sakit dipun hindari sawetawis. Nggih. Nah, kersane mboten dados stroke, mboten suku tambah sakit Bapak, lan melaken jus kacang panjang, seledri, blimbing, timun, pari. Nggih. Rebusanipun seledri kenikir gantosan kali salam manis. Salam manisnya bendinten, wajib napa? Tigang dinten gantian kali seledri kenikir. Nggih. Menawi produk niki yang prioritasaken ten bulanipun. Nggih. Untuk BSM 4. 3 tetes 3 kali. Nggih. Napa malih pinter-pinter. Nggih, sampun niku mawon demiyen. Nggih, mugi-mugi. Mugi-mugi sehat Bapak nyuwun terapi teng ajeng nggih. Oh nggih, matur. Kagem suku, kagem nggih, sampun Bapak Bayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.